Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mriki kula badhe maosaken pidato kang temane kesehatan. Nami kula Ahmad Teguh Prasetyo Wicaksono, nomor absen 2, kelas 11 MIPA F. Pidato kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak saha Ibu, tamu undangan, hadirin sekalian ingkang berbahagia, ugi ingkang kula hormati. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan ngunjukaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita sedaya kanikmatan dumateng kita, sehingga kita saged sesarengan kumpul wonten program menika. Shalawat serta salam mugi kaunjuk dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita saka zaman jahiliyah dumugi zaman ingkang penuh rahmat menika. Hadirin ingkang kula tresnani, wonten kesempatan menika kula badhe nyampaiaken sesorah kanthi judule kesehatan. Kesehatan niku penting banget, ugi perlu kita jaga. Sebabnipun kesehatan niku reginipun awis. Contohnipun kita gadah penyakit panas, niku rasanipun ora kepenak ten awak. Napa maneh penyakit warna-warna kayata penyakit jantung, penyakit ati, lan penyakit lambung, lan penyakit liyan-liyane. Jaga kesehatan niku sebenere simpel banget. Kusine mung urip sehat, inggih punika dahar ingkang lan bergizi, olahraga ing cukup lan istirahat ingkang cukup ugi. Niku kuncinipun urip sehat. Kanthi jalanke 3 kunci niku insyaallah awak sehat. Dahar ingkang bergizi niku boten usah ingkang reginipun larang. Sing penting niku wonten kathah gizi lan vitamine. Kayata endhog, iwak, tahu, tempe, sayur, lan sak pitulute. Salajengipun olahraga ingkang teratur. Wong urip iku kedah anggone acara olahraga. Minimal seminggu niku sepisan. Misalnya kita mlaku-mlaku injing utawa sore, niku pun cekap. Ingkang terakhir inggih punika istirahat ingkang teratur. Jumlah jam ingkang kanggo istirahat niku dianjurke 8 jam. Setiap setunggal dinten dados menawi kita kurang istirahat, awak dados kurang penak. Hadirin sekalian ingkang kinurmatan, menika sekedhik sesorah saking kula wiwit awal dumugi akhir mbok bilih wonten kelentan-kelentunipun tembung. Kula aturaken ngapunten sing kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.